Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Iya bener. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo mecucu, emanan prasayumu ndak beda karo atimu, rungokno tembangan manisku. Melas temen ya Allah. Mas Zari sehat selalu pokoknya. Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumalang ana dina liyane bakal tak upaya embu kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Mas Osin, berkah sabar barokah Mas nggih matur Osin. banun luar biasa. Aku terharu. Buat Mas Dwi Suharyanto, sehat selalu pokoknya. Buat para warga RW 4, Ya. mobil khusus kagem Pak Kuncoro. Semoga Kun Plus semakin menyala ya Pak. Semangat, awet muda Pak Kun, sehat selalu. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo mecucu, emanen pras ayumu ndak beda karo atimu, rungokno tembangan manisku. Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumalang ana dina liyane bakal tak upaya embu kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Yo. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumalang ana dina liyane bakal tak upaya embu kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina.